Baik, kita mulai ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwana illa 'alal zalimin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain ba'du. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ansarihi wa ali kullin wa ashabi kullin wa tabi'ihim lahum bi ihsanin ila yaumiddin tsumma ila musannif hadzal kitab Syekh Al-Habib Abdullah bin Husain bin Thahir sahibi Sulam Taufiq wa usulihi wa furu'ihi wa asatidatihi anna Allah tawashshahum birrahmah wal maghfirah wa yusakinuhumul jannah wa yu'itu 'alaihim barakati wa karamati wa nafahati wa ulumihim wa man hadara fi hadzal majlis al-mubarak al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Rabbi fa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa dzakkirna ma nasina warzuqna ilman yanfa'una. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi kiku pasal. Wa min ma'asil qalbi lan iku tetep setengah saking pira-pira maksiate ati. Ar-riya'u utawi riya, pamer, bi a'malil birri kelawan pira-pira amal kebaikan, bi a'malil birri kelawan pira-pira amal kebagusan. Wa huwa utawi riya iku al amalu ngamal li ajlin nasi krono arah-arah menungso. Wa yuhbitu lan bisa mutus apa riya sawabaha ing ganjarane amal kala ujbi kaya dene ujub bito atillahi kelawan taat marang Allah, ujub membanggakan diri. Wa huwa utawi kang aran ujub iku syuhudul ibadati nyeksekaken marang wong ing dalam ibadahe, memperlihatkan ibadahnya, menyaksikan ibadahnya kepada orang lain. Sodirotan hale muncul apa ibadah minan nafsi saking awak dhewe ne ghaiban kang ghaib anil minnati utawa ora ana minal minna anil minnati saking pitulunge Allah, saking anugrahe Allah. Wasyaku lan ragu-ragu lan mamang fillahi ing dalam wujude Allah. Wal amnu lan ngrasa aman min makrillahi saking makare Allah, saking rekodayane Allah. Wal kunutu lan mutus min rahmatillahi saking rahmate Allah. Wa takaburu lan gawe lan gumedhe ala ibadillahi ing atase pira-pira kawulane Allah. Wa huwa utawi takabur iku radul haqqi, nolak kebenaran. Wastihqarun nasi lan nuntut lan ngino lan menghina manusia, lan ngino-ngino menungso. Wa ru'yatuhu lan ningaline wong annahu ing temen setuhune man iku khairun, luwih bagus min kathirin ketimbang wong akeh min khalqillahi saking makhluke Allah. Melihat bahwa dirinya itu lebih baik dibandingkan dengan orang lain. Wal hikdu lan dengki, wa huwa utawi kang aran hikdun niku idmarul adawati, nyimpen onone permusuhan. Idza amila ing dalam nalikane agawe sapa man bimuktaduhu kelawan perkara kang natrapi aidun. Tapi walam yukrihu tetapi ora sengit sapa man ing aduun ing musuhe. Wal hasadu lan nglakoni hasud
Wa huwa utawi hasad iku karahiyatun ni'mati, sengit marang nikmat, benci terhadap sebuah nikmat, lil muslimi kaduwene wong muslim, membenci atas sebuah nikmat yang itu nikmatnya diberikan kepada orang muslim. Wastithqaluha lan ngrasa abot ing nikmat, idza lam yukrihu ing dalam nalikane ora gedhingi atau ora sengit sapa man ing muslim. Aw amila utawa ngamal sapa man bimuqtadahu kelawan perkara kang natrapi hasad. Wal mannu lan ngungkit-ngungkit bisodakoti kelawan sedekah. Wayab tulu lan dadi batal apa sawabuha ganjarane sedekah. Wal israru lan terus-terusan ala dzambi ing atase nglakoni dosa. Wasu idzonni lan ing atase eleke nyono utawa suudzon, buruknya prasangka billahi ing Allah wa bi ibadillahi lan ing pira-pira kawulane Allah. Wa takdzibulan gorohaken bil qadari kelawan takdire Allah. Wal farahu lan bangga lan seneng bil maksiati kelawan nglakoni maksiat minhu saking nafsihi au min ghairihi utawa saking sakliyane nafsihi. Wal ghadaru lan nipu walau bikafirin senajan to nipune iku kelawan wong kafir. Wal makru lan nglakoni tipu daya, wa buhdus sahabati lan bendu marang sahabat, benci terhadap sahabat, wal ali lan keluargane, wa sholihin lan pira-pira wong salih. Wal bukhlu lan bakhil bima kelawan perkara aujaba kang majibaken sapa Allah Gusti Allah. Wasyuhu lan ini sama maknanya, wasyuhu lan tegese bakhil. Wal hirsu lan demen rakus marang donya, wal istihanatu lan ngrendahaken bima kelawan perkara azama kang ngagungaken sapa Allah Gusti Allah. Wa tashiru lan nyilikaken, mengecilkan, menghina lima marang perkara azama kang ngagungaken sapa Allah Gusti Allah. Bayane ma min taatin nyatane saking ketaatan, au maksiatin utawa maksiat, au Qur'anin utawa Al-Qur'an, ngagungaken Qur'an, au ilmin ai au Qur'anin utawa menghina Qur'an, au ilmin utawa tashhir ala ilmin, au jannatin utawa merendahkan surga, au narin utawa neraka. Jadi pasal ini secara khusus ditulis oleh pengarangnya dalam hal untuk agar kita itu menyiasati dan menghindari atas maksiat-maksiat yang berkaitan dengan hati. Segala maksiat yang berkaitan dengan hati, ketika hati kita itu muncul noda-noda hitam satu saja, maka sesungguhnya itu akan berpengaruh pada karakter buruk yang lain. Oleh karena itu, misalnya ketika kita ada satu saja, riya misalnya, riya itu masih nempel di hati kita, maka sesungguhnya dari satu karakter buruk itu akan merembet ke karakter-karakter yang lain. Karakter-karakter buruk yang lain, misalnya ketika kita itu riya, menampilkan amal-amal baik kita li ajlin nas, agar atau karena manusia, bukan karena Allah, tapi karena manusia. Otomatis ketika itu kita beribadah karena manusia, karena kepingin dilihat manusia, maka ada sifat takabur di sini, merasa sombong. Seakan-akan apa? Seakan-akan ibadah kita itu adalah ibadah yang paling baik, yang paling benar, dan paling diterima Allah. Sehingga di sisi lain juga ada sifat ujubnya, membanggakan diri bahwa saya itu adalah benar-benar orang yang taat kepada Allah, dan seterusnya dan seterusnya. Nah, maka anjuran daripada ulama dalam hal menghindari maksiat hati adalah setiap hari dan di setiap waktu kita dianjurkan senantiasa untuk mentazkiyah, untuk membersihkan hati.
membersihkan hati kita dari noda-noda. Ya seperti kita nyuci baju. Karena manusia itu pasti tidak luput dari kemaksiatan. Oleh karena itu kita harus menyucinya setiap hari, setiap waktu. Bagaimana cara tazkiyahnya? Banyak. Bil qauli bisa dengan cara ucapan, yaitu dengan memperbanyak istighfar, memperbanyak taubat ya. Memperbanyak kalimah thayyibah, mengaji Quran dan sebagainya. Bil fi'li dengan cara melakukan kebaikan. Seakan-akan kebaikan itu nanti akan menutupi noda-noda hitam yang ada di hati, sehingga karakter-karakter buruk itu akan ambles istilahnya, akan tidak terlihat dengan sendirinya. Yang muncul dan dominan pada diri kita adalah karakter-karakter baik. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi kiku pasal. Wa min ma'asil batni, lan iku tetep setengah saking pira-pira maksiate weteng. Termasuk daripada maksiatnya perut, aklu riba utawi mangan riba. Aklu riba utawi mangan riba, wal maksi lan mangan pajak hasil pajak, wal husbilan mangan hasil husoban, wasariqati lan mangan hasil curian, wa kulli ma'khudin lan mangan saben-saben barang kang den ambil, kang den jupuk bi muamalatin kelawan cara muamalah, haramaha kang haramaken ing muamalah sapa asyara'u syari'. Wa syurbul khamri lan ngombe khamr, wa haddu syaribi utawi sanksi utawa had kanggone wong kang ngombe khamr iku arbauna 40 apanel jildatan jilide, 40 kali cambuk, lil huri kedue wong kang merdeka, wanisfuha lan separone arbaun ay asyrun 20 cambukan lirraqiki kedue budak, walil imam lan iku tetep keduene imam au ulil amri azyadatu tawi kena nambahi ta'ziran kelawan jadi ta'zir. Kalau memang itu belum bisa membuat efek jera, maka imam selaku penguasa berhak untuk memberikan tambahan sanksi, tapi dalam kategori ta'zir. Wa min halan iku tetap setengah saking ma'asil batni, aklu kulli muskirin utawi mangan saben-saben kang mabukaken, wa kulli najisin lan saben-saben kang najis, wa mustaqdirin lan saben-saben kang reget kotor, wa aklu malil yatim lan mangan bondone anak yatim, awil awqafi utawi mangan bondo pira-pira kang den wakofaken, ala khilafi ma ing atase nulayani perkara syarata kang wis nyarataken sapa alwaqifu wong kang makofaken, wal ma'khudhi lan mangan barang kang den jupuk biwajhil hayai kelawan cara isin. Biwajhil hayai kelawan cara isin. Iya. Yang terakhir ini terkait dengan maksiat perut ya. Maksiat perut itu artinya berkaitan dengan makanan dan minuman. Nah, makanan dan minuman. Karena hal-hal yang masuk ke dalam perut itu ya hanya makanan dan minuman, tidak ada yang lain. Khusus untuk yang terakhir, yaitu wal ma'khudhi biwajhil haya. Memakan sesuatu yang dia ambil dengan cara haya, dengan cara malu. Tapi yang perlu kita ketahui itu al-haya'u minal iman. Malu itu adalah sebagian dari iman, dalam arti
yang benar, dalam arti malu dalam hal benar. Tetapi mengambil harta, mengambil sesuatu yang diambil dengan cara haya, itu maksudnya ada motif daripada orang yang memberi itu malu. Pada hakikatnya yang memberi, orang yang memberi itu dalam kondisi malu, ini atas dasar memang dia tidak mau memberikan, tidak mau memberikan hartanya. Tetapi kalau sekarang itu kayak basa-basi itu, kayak basa-basi. Tapi hakikatnya dia tuh ndak kepengen memberi, ndak kepengen memberikan itu. Nyatanya dipaksa untuk diberikan. Pada akhirnya pemberi ini sekalipun malu-malu, dengan cara malu-malu, akhirnya dia memberikan apa yang dia punya kepada orang lain. Malu dalam arti ini basa-basi yang tidak ikhlas, sehingga ini memunculkan hukum haram. Tapi yang perlu kita ingat bahwasanya kita perlu hati-hati di dalam hal yang kaitannya dengan makanan dan minuman, karena ini berkaitan dengan perut. Segala hal yang masuk di tubuh kita, baik makanan atau minuman, secara dzatiyah makanan dan minuman, atau dengan cara kasabnya atau cara memperoleh makanan dan minumannya, itu harus kita pastikan benar-benar halal. Baik halal secara dzatiyah makanan minumannya, baik tidak berupa bahan najis, dan juga caranya. Dzatiyah ataupun cara memperolehnya itu kalau kita peroleh dengan cara yang tidak halal, tidak benar, maka akan memiliki asar buruk pada tubuh kita. Orang-orang yang sering keras hatinya itu salah satu cirinya adalah sering mengkonsumsi makanan yang tidak halal secara dzatiyah ataupun li ghairihi, atau dengan cara memperolehnya. Maka harus kita pastikan apa yang masuk di dalam tubuh kita harus benar-benar halal. Itu pengaruh pada kecerdasan, pengaruh kepada kualitas hati, sangat-sangat berpengaruh. Salah satu daripada ilmunya orang itu tidak memiliki kemanfaatan dan keberkahan itu adalah makanan. Bagaimana dia mengkonsumsi makanan dan minuman yang mungkin sebagian besar itu kita secara tidak sadar kita memakan hak orang lain. Itu kita dalam kondisi tidak sadar. Maksudnya bagaimana? Oh, banyak hal itu. Kejadian-kejadian seperti misalnya kita memakan gaji buta. Artinya apa? Bagi mereka para pegawai misalnya, dia memiliki gaji tetap, tetapi apa? Dia tidak pernah bekerja, atau sering bolosan ketika bekerja. Pada akhirnya dia tetap digaji. Maka itu adalah makan gaji buta yang hakikatnya itu yaitu bukan milik dia harusnya. Itu miliknya orang lain, itu haknya orang lain. Tapi atas dasar aturan yang tidak ada aturan yang memberhentikan atau memangkas gajinya, ya sudah, dia mendapatkan itu. Tetapi kalau dia tidak punya kesadaran moral, tidak punya kekuatan hati dan iman yang kuat, maka sungguhnya dia tetap akan makan itu, dan itu berdampak buruk pada dia, baik itu secara zahir atau batin. Nah, kita selaku murid, selaku santri, selaku thalib itu harus memperhatikan ini agar ilmu yang bisa kita dapatkan itu benar-benar manfaat dan berkah. Kalau tidak begitu, kita ngawur dalam mengkonsumsi makanan, maka akan berakibat fatal di dalam kemanfaatan dan keberkahan ilmu kita. Atau kadang ketika dijelaskan oleh gurunya itu sama sekali tidak paham. Itu ada banyak faktor. Salah satunya adalah konsumsi makanan yang
tidak halal. Itu adalah salah satu faktornya. Lalu bagaimana ketika kita itu terlanjur mengkonsumsinya? Satu cara yang dijadikan solusi atau diberikan oleh Imam Ghazali di dalam Ihya-nya itu adalah dengan cara berpuasa. Ketika kita terlanjur memakan makanan yang itu misalnya syubhat, makanan syubhat dalam arti memang tidak diketahui hukumnya atau tidak diketahui ini milik siapa, kemudian kita makan aja, atau makan milik temannya, itu porsi teman tetapi kita makan dan kita juga tidak tahu apakah dia ridho atau tidak. Nah, maka ini kita harus mengkafarohinya, membayar denda atau mengkafarohi, menggantinya dengan cara berpuasa. Itu yang paling efektif. Atau kalau tidak mampu berpuasa, maka dengan cara dengan cara diganti dengan cara makan makanan yang baik, makan makanan yang halal, tetapi dengan batas, dengan porsi yang memang dia bisa menahannya. Misalnya makan yang aslinya makan 3 kali, dia harus menahan diri dengan cara makan 1 kali atau 2 kali. Itu tujuannya untuk menghindari kesalahan yang sama, sehingga tidak terjerumus pada efek daripada makanan-makanan atau minuman-minuman yang telah ia konsumsi secara tidak halal itu. Nah, itu. Puasa Ramadan itu adalah salah satunya ajang untuk membersihkan efek samping daripada makanan atau minuman yang tidak halal yang mungkin kita konsumsi sudah berbulan-bulan yang lalu. Tetapi pun puasa Ramadan kalau motifnya itu adalah memindah waktu untuk makan, memindah jam makan, yaitu sama saja. Yang aslinya dia bisa sarapan, kemudian makan siang, kemudian dia lampiaskan itu di waktu berbuka dan juga di malam hari makan banyak, itu sama saja itu. Itu sama dengan tidak puasa. Itu kata orang-orang disebut dengan memindah jam makan. Ya, oke. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun. Wa min ma'asil aini lan iku tetep setengah saking pira-pira maksiate mripat moto. An-nadhru tawi ningali ilan nisa'i marang pira-pira wong wadon al-ajnabiyati kang duduk mahram. Perempuan melihat perempuan ajnabiyah. Wa kazalan ku kaya mengkini ma'asil aini nadhruhuna utawi ningali nisa ilaihim marang rijal. Begitu pula sebaliknya. Wa nazrul aurati lan ningali pira-pira aurat. Fayahrumu mongko dadi haram apa nazrul rajuli oleh ningaline wong lanang ila syai'in marang swiji min badanil mar'ati saking awake wong wadon. Badane wong wadon al ajnabiyati kang ajnabiyah wairil halilati kang ora halal. Atau kang ora den halalaken, tegese halilah itu adalah zaujah. Wa yahrumu lan dadi haram alaiha ing atase mar'ah apa kasfu syai'in buka swiji-wiji min badaniha saking badane mar'ah bi hadrati man ana ing dalem ngarepe wong. Yahrumu kang dadi haram apa nadruhu ningaline man ilaiha marang mar'ah. Wa yahrumu lan dadi haram alaihi ing atase rajul wa alaiha lan ing atase mar'ah apa kasfu syai'in buka suci-wiji mimma saking badan. Baina surati kang tetep ing dalem antarane pusar waruk batilan dengkul. Bi hadrati muttaliin ing dalem ngarepe wong kang bisa ningali alal aurati ing atase pira-pira aurate. Walau ma'ajingsin senajan tok iku mutoliknya, senajan tok iku ing dalam sertane sak jenis, sekalipun itu sejenisnya laki-laki dengan laki-laki. Wa mahramiyatin lan ing dalam sertane wong kang ana mahram. Ghairi halilin kang duduk wong kang den halalaken.
wa yahrumu lan dadi haram alaihi ma ing atase rajulan mar'ah apa kasfu sawataini buka kubul lan dubur fil khulwati ing dalem nalikane khulwat nalikane sepi li ghairi hajatin krana ora ana hajat illa li halilin kejaba marang halil marang bojone wa halalan dadi halal ma'al mahramiyati ing dalem sertane sifat kemahroman awil jinsiyati utawa sifat kejenisan jenise awis sohiri utawa ing dalem sertane bocah cilik alladzi kang la yustaha kang durung bisa den kena syahwat sapa sohir halal apa nazruma ningali badan ada kang liyani apa ma ing barang ma ing badan baina surati kang tetep ing dalem antarane pusar waruk bati lan dengkul ida kana ing dalem nalikane ana apa nazar iku bighairi syahwatin kelawan tanpa syahwat illa sobiyun kejaba bocah cilik lanang au sobiyatun utawa bocah cilik wadon dunasine tamyizi kang kurang saking umure tamyiz fayahilu mengko dadi halal apa nadruhu oleh ningaline sobi au sobiyah ma ing badan ada kang liyani apa ma farjal ungsa ing farjine wong wadon li ghairi ummiha kaduwe sak liyane ibune ungsa. Kalau memang untuk anak kecil usia kurang daripada tamyiz biasanya bayi atau anak-anak yang masih kecil balita itu yang bisa melihat yang boleh melihat farjinya anak itu khusus perempuan adalah ibunya. Kalau ibunya boleh. Wa yahrumu lan dadi haram apa an-nadru ningali bil istihqari kelawan cara menghina ngrendahaken ilal muslimi marang muslim. Wan nadru lan ningali bi baitil ghairi ing dalam omahe wong liya bi ghairi idnihi kelawan tanpa oleh izine ghair. Melihat pada rumah orang lain kalau tidak diberikan izin itu pun juga termasuk keharaman ya, maksiat mata. Versi Sulam Taufik ini keren memang. Au syai'in utawa ningali barang akhfahu kang nyamaraken sapa ghair ing syai'. Kadzalika kaya mengkono-mengkono bi ghairi idnihi. Wa musyahadatul munkari lan ningali kemungkaran idalam yungkir ing dalam nalikane orang ngingkari sapa wong au yu'zar utawa ora dadi uzur sapa wong wa yufarik lan kudu misahaken awak sapa wong saking kemungkaran. Ini saya rasa ini sudah jelas termasuk daripada maksiat mata ini banyak sekali ya. Faslun utawi kiku pasal. Wa min ma'asil lisan lan iku tetep setengah saking pira-pira maksiate lisan. Al hibatu utawi ngrasani. Wa hiya utawi hibah iku zikruka. Nyebuti sira akhoka, nyebute sira akhoka ing sedulur sira al muslima kang muslim. Bima kelawan ucapan yakrahuhu. Kang gedingi sapa muslim ing ma yang dia itu memang tidak suka. Wa ing kana senajan ta ono sapa muslim iku fihi tetep ing dalem hakikate ma sekalipun itu benar adanya. Wa namimatu lan namimah wa ya utawi namimah iku naklul qauli mindah ucapan lil ifsadi krana arah-arah ngrusakaken mengadu domba maksudnya. Wa tahrisulan tahris ngadu min ghairi naqlil qauli saking tanpa nukil ucapan walau bainal bahaimi senajan ta iku tetep ing dalam antarane pira-pira hewan wal kadzibulan goroh wa huwa utawi kadzib iku al kalamu ucapan bi khilafil waqi'i kelawan nulayani hakikate nulayani kenyataan. Bohong itu kan tidak sesuai dengan realita, itu namanya bohong. Wal yaminu lan sumpah al kadzibatu kang goroh apa yamin wa alfazul qadzafi lan ngucapaken pira-pira lafaz qadzaf wa hiya utawi alfazul qadzaf iku kasiratun akeh
hasiluha kang utawi kesimpulane alfazul qadzaf iku kullu kalimatin saben-saben kalimat tunsabu kang bisa den nisbataken apa kalimat insanan ing menungso awahidan utawa wong siji min qarabatihi saking kerabate wahid ila zina marang zina fahia mongko utawi kullu kalimah tunsabu insanan ila akhirih iku qadzafun rupa qadzaf liman marang wong nusiba kang den nisbataken sapa apa azina zina marang wong iku ilahi marang man imma sorihan ana kalane iku jelas tegas mutlakon kelawan mutlak au kinayatan utawa kinayah biniyatin kelawan onone niat wa yuhaddu lan kena lan den hukum sapa alqadhifu wong kang nuduh zina qadzif ila samanina marang 80 apane jildatan cambukane harus dihad dengan dicambuk sebanyak 80 warokiku utawi budak iku nisfuha separone samanin ay 40 wa min halan iku tetap setengah saking ma'asil lisan sabu sahabati utawi nyatu sahabat mengolok-olok sahabat melaknat sahabat mengolok-olok sahabat itu wa syahadatu zuri lan kesaksian palsu wal khulfu lan nulayani fil wa'di dalam janji berkhianat atau tidak sesuai dengan janjinya idza wa'ada undil nalikane janji sapa man ing wong liya wa huwa utawi al khulfu fil wa'di iku yudmiru nyimpen sapa wong al khulfa ing nulayani janji wa matlul ghani lan nunda-nunda bayar utang wasyatmu lan misuh kata-kata kotor wasabulan nyatu mencaci maki wal la'nu lan nglaknat wal istihza'u lan ngrendahaken bil muslimi kelawan wong muslim wa kullu kalamin lan saben-saben kalam ucapan muadzin kang nglarani lahu marang muslim wa kullu kalamin lan saben-saben ucapan muadzin kang nglarani apa kalam lahu marang muslim wal kadzibulan gorohi ala Allah ing atase Allah wa ala Rasulillah lan ing atase Rasulullah wa dakwalan dakwa mengklaim al batilatu kang batil wa tolakulan nglakoni tolak al bid'ayyu lan ngucapaken tolak al bid'ayyu kang bid'ai tolak bid'ai wa ziharul lan ngucapaken zihar wa fihi lan iku tetep ing dalem zihar kafaratun utawi ana dendane kafaroy ilam yutolik nalikane ora nalak sapa muzahir wong kang zihar ba'dahu ing dalam sause zihar fauron kelawan age-age dengan segera wahya utawi kafarah iku aidku raqabatin bebasaken atau merdekaaken budak wadon mukminatin kang mukmin salimatin tur kang selamat saking cacat fain ajaza mongko lamun ora mampu sapa mudhahir soma mongko poso sapa mudhahir syahra ini ing 2 wulan mutatabi'aini kang nuli-nuli 2 bulan berturut-turut fain ajaza mongko lamun ora mampu sapa mudhahir at'ama mongko maringi panganan sapa mudhahir sitina ing wong swidak 60 apane miskinan wong miskin memberikan makan sitina kelawan 60 apane mud dan mud 60 mud wa min halaniku tetap setengah saking ma'asil lisan Allahnu tawi ngelakoni kesalahan fil Qur'an ing dalam maca Qur'an wa illam yukhilla senajan ta orang ngrubah orang rusak apa lahan bil makna ing makna Quran wa su'alu lan jaluk-jaluk lil ghani marang wong sugih jaluk bimalen kelawan jaluk bondo au hirfatin utawa jaluk pekerjaan wan nazru lan nazar because di ihramil warisi kelawan nejo
ngaromaken marang ahli waris utawa nyegah ahli waris. Wa tarkul wasiyati lan ninggalaken wasiat. Nak wasiate bidane kelawan wasiat utang. Wasiat nglunasi utang. Aw ainin utawa wasiat barang. La ya'lamuha kang ora ngerti ing wasiat sapa ghairuhu sakliyane wasi utawa sakliyane man. Wal intima'u lan nyambungaken nasab. Lan nyambungaken nasab ila ghairi abihi marang sakliyane bapake mansub, bapake orang yang dinasabkan. Au ila ghairi mawalihi utawa marang sakliyane pira-pira wong kang merdekakane mansub utawa man. Wal khitbatu lan nglamar ala khitbati akhi ngatasé lamarane sedulure man. Melamar orang yang sudah dilamar itu hukumnya kan haram. Wal fatwa lan fatwa bi ghairi ilmin kelawan orang duwe ilmu, kelawan tanpa ilmu. Wa ta'limun lan ngajari. Wa ta'limun lan ngajari utawa murui wa ta'allumu ilmin lan melajari ilmu mudhirin kang bahayani, ilmu-ilmu yang membahayakan. Wal hukmu lan ngukumi bi ghairi hukmillahi kelawan sakliyane hukume Allah. Wan nadbulan meratapi nasib. Wan niyahatu lan jerit-jerit. Wa kullu qaulin lan saben-saben ucapan yahusu kang nuduhaken apa qaul alam muharramin ing ngatasé perkara kang den haramaken. Au yafturu utawa perkataan kang utawa nglemahaken apa qaul an wajibin saking perkara kang wajib. Wa kullu kalamin lan saben-saben ucapan yakdahu kang najati apa kalam yang melukai, mencela, mencederai fidini ing dalam agama. Au fi ahadin utawa ing dalam salah siji minal anbiya'i saking pira-pira nabi. Au fil ulama utawa ing dalam ulama. Awin ilmi utawa ing dalam ilmu. Awis syar'i utawa ing dalam syariat awil Qur'an utawa ing dalam Qur'an. Au fi syai'in utawa ing dalam suci-wiji min sya'airillahi saking pira-pira tandone Allah. Wa min halaniku tetap setengah saking ma'asil lisan atazmiru utawi niyup seruling. Wasukutulan meneng anil amri saking amar bil ma'rufi kelawan nglakoni kebagusan. Wan nahyi lan nglarang anil mungkari saking kemungkaran. Bi ghairi udhrin kelawan tanpa onone uzur. Wakat mul ilmi lan nyembunyiaken ilmu. Al wajibi kang wajib ma'a wujudi thalibi ing dalam sertane onone wong kang nuprih, adanya santri, adanya murid yang ingin tahu. Wadhahku lan guyu li khurujir rihi krana metune angin, maksudnya menertawakan orang yang kentut. Aw ala muslimin utawa ing atase wong muslim istihqaron kelawan ngrendahaken. Istihqaron krana ad-dhahku ala muslimin istihqaron krana ngrendahaken lahu marang muslim. Wakat musyahadati lan nyembunyiaken kesaksian. Wanisyanul Qur'ani lan lali marang Qur'an bagi hafid ini yang melupakan Qur'an secara sengaja tapi. Watar kurat disalami lan ninggalaken jawab salam. Tidak menjawab salam al wajibi kang wajib apa raddu salam. Alaika ing ngatasi sira. Wal qiblatu lan ngambung mencium al muharrikatu kang bisa gerakaken apa qiblah gerakan syahwat lil muhrimi kedue wong kang ihram. Orang yang ihram binusukin kelawan ibadah haji. Waliso imin lan keduene wong kang poso fardhon kelawan nglakoni poso fardu. Auliman utawa keduene wong la tahil kang ora halal lahu keduene man apa qiblatuhu ngambungi man. Karena bagi orang yang ihram itu tidak boleh, dia harus benar-benar menghindari yang namanya jima atau istimta atau muqaddimatul jima atau istimta itu. Nah, kalau sudah
jima ketika ihram maka dia harus bayar dam. Orang yang berpuasa juga begitu. Puasa-puasa Ramadan itu ada larangan jima fi nahari Ramadan karena di sini ada kafarohnya. Maka muqaddimatul jima atau istimta itu ya tidak dianjurkan atau bahkan dilarang. Satu lagi ini ya. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun wa min ma'asil udhuni. Lan iku tetap setengah saking pira-pira maksiate kuping, telinga. Al istima'u utawi ngrungu ila kalami qaumin marang ucapane segolongan wong akhfauhu kang nyamaraken sapa kaum ing kalam. Akhfauhu kang nyamaraken sapa kaum ing istima' anhu saking kalam. Wa ilal mizmari kleru au ila kalami komen utawa marang al istima'u ila kalami komen marang ucapane segolongan wong akhfauhu kang nyamaraken sapa kaum ing kalam anhu saking mustami saking wong kang ngrungu. Wa ilal mizmari lan ngrungu marang seruling wa tumburi lan sejenis gitar. Wa sairil aswati lan sekabehane pira-pira swara al muharramati kang den haramaken. Wa kal istima'i lan kaya dene ngrungu ilal hibati marang hibah ngrasani wan namimati lan ngadu domba. Wa sairil aqwali lan sekabehane pira-pira ucapan al muharramati kang den haramaken apa aqwal. Bi khilafi ma kelawan nulayani ucapan perkara idza dakhala kang tetep ing dalem nalikane manjing alaihi ing atase man apa asima ngrungu kohron kelawan kepeksa tidak disengaja moro-moro dia dengar lewat kemudian dengar orang yang hibah misalnya. Itu lain lagi. Wa karihahulan kudu sengit sapa man ing simak wala zimahulan netepi ing man apa ing karung ngingkari in qadara lamono mampu sapa man. Faslun wa min ma'asil yadaini lan ku tetep setengah saking pira-pira maksiate tangan loro. At-tatfifu utawi ngurangi fil kaili ing dalam takeran wal wazni lan timbangan wal zar'i lan jengkalan. Wasariqatu lan nyolong mencuri wa yuhadulan kudu den had sapa sarik insaraka lamun nyolong mencuri sapa sarik ma ing barang. Yusawi kang madani apa marubu adinarin ing seperempat dinar min hirzihi saking panggonan nyimpene ma bikot ayatihi kelawan motong tangane sarik al-yumna kang tengen semain adan uli kere-kere lamun bali sapa sarik kembali mencuri farijluhu mongko iku sikile sarik al-yusra kang kiwa kaki kiri semaya duhun uli kere-kere tangane sarik al-yusra kang kiri kang kiwa semari jluhun keri-keri sikile sarik al-yumna kang tengen. Wa minha lan iku tetep setengah saking ma'asil yadain annahabu tawi ngerampok wal ghasabulan ghasab wal maksulan mungut pajak bihore hakin tawi wal hululan jupuk harta jarahan wal qatlulan mateni wa fihi lan iku tetep ing dalam qatl al kafaratu tawi ana kafarohe mutlakon kelawan mutlak wa hiya utawi kafaratul qatli iku aidku raqabatin bebasaken budak mukminatin kang mukmin salimatin tur kang selamat saking cacat fa in ajaza mengko lamun ora mampu sapa qatil soma mongko poso sapa qatil syahro ini ing rong wulan mutatabi'aini kang nuli-nuli wa fi amdihi lan iku tetep ing dalem sejone qatil pembunuhan yang disengaja al kisosu tawi kisos illa in afa kejaba lamono ngapura sapa mustahik orang yang berhak menerima atau pihak keluarga anhu saking kisos ala diyati ngatasi bayar diyat au majanan utawa kelawan gratis ora usah bayar ora usah membayar denda afil khata ilan iku tetep ing dalem qatlul khata pembunuhan salah wasibihi lan nyerupani khata
adiyatu tawi bayar diat. Wa hiya utawi diat iku mi'atun 100 minal ibli saking unta. Fi dzakari ing dalam wong lanang al-hurri kang merdeka al-muslimi kang muslim. Wa nisfuha lan separone mi'ah fil unsa ing dalam wong wadon al-hurrati kang merdeka al-muslimati kang muslim. Wa takhtalifu lan dadi beda-beda apa sifatu diyati pira-pira sifate diat bihasabil qatli kelawan nyesuaiaken qatl atau nyesuaiaken pembunuhane. Wa min halaniku tetap setengah saking ma'asil yadin ad-darbu ta'i mukul bihuri hakin kelawan tanpa hak. Wa akhdhu riswati lan jupuk suapan au ya'ta'uha utawa maringi riswah. Wa ihraqul hayawani lan bakar hewan illa idza adza kejaba ing dalam nalikane nglarani apa hewan. Wa ta'ayyana lan dadi tertentu apa ihraq tariqon kelawan dadi carane fitdafi ing dalam nolak hewan utawa mengusirnya. Wal mutlatu lan nyekso bil hayawani kelawan hewan. Walak bulan dolanan bermain-main bitardi kelawan dadu. Wato bilan alat judi. Wakuluma lan saben-saben wakuluma fihi kimarun. Wakulima lan saben barang fihi kang iku tetep ing dalem makimarun utawi ana judine. Hatta la'bus sibyani hingga dolanane bocah-bocah cilik bil jauzi kelawan biji-bijian. Wal kaabilan tulang sikile kewan. Wal la'bulan dolanan bi alatil lahwi kelawan pira-pira alat kang bisa alatul lahwi itu alat yang bisa melupakan ibadah. Al muharramati kang den haramaken apa alat katumburi kaya dene sejenis tumbur gitar warababi lan sejenis gitar wal mizmari lan seruling wal autari lan senar walamsul ajnabiyati lan gepok wong wadon ajnabiyah amdan kelawan disejo biwari hailan kelawan tanpa onone aling-aling au bihi utawa kelawan nganggo aling-aling kelawan nganggo hail bisyahwatin kelawan syahwat walau ma'ajinsin senajan to iku ing dalam sejenis au mahramiyatin utawa ing dalam ono sifat mahrami wa taswirul hayawani lan gambar hewan wa man uzzakati lan nyegah bayar zakat au ba'dhiha utawa bayar sebagiane zakat ba'dal wujubi dalam sakwuse wajib kuna wajib zakat wa tamakuni lan mungkin mampu bayar zakat wa ikhraju malan ngetokaken barang layu jiu kang ora nyukupi apa ma'awi atau uha utawa membayar akan zakat man ing wong la yastahiquha kang ora berhak sapa man ing zakat wa manul ajiri lan nyegah pekerja ujrotahu ing opae ajir wa manul mutori lan nyegah wong kang kepeksa ma ing perkara yasuduhu kang bisa nalangi apa ma ing mutor wa adamu ing qadhi hurikin lan ora nyelametaken wong kang keselem wong kang tenggelam min huiri uzrin saking tanpa ana uzur fiha ing dalem fihima ing dalem mutor lan hurik wa kitabatu malan nulis perkara lan nulis tulisan yahrumu kang dadi haram apa annutku ngucapaken bihi kelawan ma wal khiyanatu lan khianat wahya utawi khianat iku diddun nasihati lawane nasihat fatasmalu mongko dadi mengku apa khianat al af'ala ing pira-pira perbuatan wal aqwalan ing pira-pira ucapan wal ahwalan pira-pira tingkah. Ini termasuk daripada hal-hal yang kategorinya maksiat tangan. Yes, pokoknya hal-hal yang tidak baik yang berkaitan dengan tangan itu kategorinya ma'asil yadain. Faslun min ma'asil farji az-zina wallahu a'lam bishawab. Kita ketemu lagi di minggu depan. Semoga semuanya sehat dan diberikan manfaat dan keberkahan ilmunya oleh Allah Subhanahu wa taala.
Akhiran wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.